makan. Assalamualaikum. Dua dawet. Aduh, ya Allah, betul Mbak. Ayo Mbak. Oh aku ayo Pak ini urung karuan. Nambok dikit ati sapa? Aku semene ayo yo pisan. Langsung gas. Buka, Bol. Nangis yuk sekolah. Ono kuwi. Muni ayo ya. Aku dan muni ayo ya mergane atus kok. Langsung bisa iso. Tapi nek wong iki gak. Parah. Atus niki wis rancangan, wis set masuk. Iki gak diwancang suwe yo. Yo tentanane suwi. Gak nak terus ini gak ngono yo. Atus wis langsung tak pikir sebut klambi set. Mane lunga klambi kok gak iki. Kene wis mikir klambi iki sing tak gawe iki, klambi iki saiki tak gawe iki. Wis. Tapi nek mantan wegah ngono kae. Wis sampe diwek nomor apa arep ya. Iki klambi dek sore, Mbak. Kangge sedulur tok kok. Nah iya. Buah iki wis tak centelo seminggu pokoknya buah iki terus. Seminggu buah terus. Klambi kostum buah. Wis iki tak ngono napa. Berangkat Mur. Nggih. Wis berangkat kok. Ning gone sih tape. Ngelinjo ngoram.
guys, ini sudah sampai ngantainya. Sak entuk endi le? Tanggane dhewe pek nggo. Redok. Redok endi le? Sambung. Wah, iki guys. Pengantinnya. Cepungetan, Pak. Iki bapake. Nggih. Oh, ya wis. Selamat ya, Dek ya. Selamat ya. Nek ngepen jungkir balik, ayo. Iya gak iso. Gak bisa. Gak bisa, guys. Kok macak wayu-wayu ya iki. Wah, ngeri. Iki dukune dari mana, Dok? Dari mana? Mbak Eva. Oh, Mbak Eva. Bojonegoro, guys. Kalau setup ini, kalau welah ayune kayak untune kayak tambal apa ngono lho. Sak ditambel apa? Tambel sing enten permatane niku nggih. Delok wayune kok ngene iki. Sak aku ayu ya. Aku tua aku ayu. Mas apa, Mak? Kok setape. Sampeyan tuh ngono ta. Yo sampeyan gitu kan. Lah aku pancene dikit yo ya Dok. Mbak Reva. Ya, ya Dok. Terus. Ya Allah ayune ya Allah. Ayu yo ketemu. Iki ki untune ki tukokno to cak ya Allah. Lha lewat. Iya. Piye Dok? Diceluk ngono. Mau foto Foto kan. mbok go weten apa? Go pateni weten pari ya. Ya wes, ya weten pari guys. Ya ayune cak ile. Iki Mbak iki foto Mbak sih. Ya iya lah. Wis gede. Kok wis gede lah foto. Iya, 7 tahun, soalnya 8 tahun. Sing mbok go wong ngalor ngidul. Dari suku Ya wes gede cah. Ya Allah, fotone digo ngalor ngidul guys. Aku pengen cipi ora mbok kongkon ya tak pangan dhewe. Delok foto sih. Apa mbok go apa foto? Cici. Itu delok itu guys. Itu aku tak golek dhewe. Ya aku mbok kon pawon ngono. Mbok kon pawon ngono. Lah piye ro metu kene. Betul. Wah, lagi wis ngeloloni ya, Nduk. Ngeloloni. Terus ngeloloni, guys. Ya Allah. Mbak Syeh, Mas. Lah ndi lek nek kene do mendarat iki? Ka mendarat to? Lho, mak ke pra ya? Bu, nggih. Nggih. Pra ya? Oh, cedak kene. Oh, dulur jalur. Nggih. Yo ngene iki, guys, keadaane wong desa yo ngene iki. Ya Allah, Mbah kok untuk sakmene kae. Ya Allah, guys, masyaallah ki nggawa truk yo nya. Mbah sing yo ngene iki, guys, ya Allah. Oh, guys, mene dadi sakmono kae. Ya Allah. Iki pendarate wong desa Coronggonku iki ngene iki, guys, iki. Walah, Mbah. Ada kerupuk. Nggih, iki tukang masake, guys. Tukang masake saking pundi iki? Bolah, Bu, mboten tawa, Bu. Lah mboten enten sih tawani lah. Nggih, Bu, matur suwun. Nggih, terus suwun. Sing anu mumut apa demone kok Mbak Damis Mbak. Nggih. Oh saged. Nggih saged. Saged, Bu. Wong pripun? Nggih. Wong wedok kok enek wong anu sapa kuwi? Paling pada Mbak Damis. Nggih. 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 Nggih, matur suwun. Nggih, kali Pak E. Pendarate, guys. Kalau segone dibunteli permisa, bunteli sego. Guys. Apane sing bledos? Mak iki ora ndang ngene Bledos wetengmu, delok wetengmu di. Warayo. Mangan kakenan. Gajah. Ini mulai jam piro, guys? Ayo ditarik ndangdute. Aku sampean bernyanyi terus meneng nak suwe. Iya lah.
Lagunya apa? Pacobaning urip. Yo kok kaya ngene. Kaya ngene. Dadi wong ora duwe. Kena iki tapi yo kena kopi kirek. Wes akan kupersembahkan lagu yang berjudul Pacob. Kendange guru rene kok sok. Kendang-kendangi dhewe kena. Innalillahi rajiun. Lho, iki penyanyi Deni Caknan lho ya. Lho. Terima aku nyanyi ning kene. Lho, saya los. Ayo, Pak. Piye jarak duet? Alah, duetnya apa iki? Penyanyian cah kene. Wong kene iki pinter-pinter nyanyi kabeh, guys. Iya, Mbak. Wis tak mangan dhisik, guys. Iki asem bajul iki mbakse iki. Go, Mbak. Ampun. Aku nonton, Mbak. Kasih gak mendarat toh, Mbak? Ijek tenang. Kasih malah kok bengi jadi. Ramenan aku. Kasih kok bengi. Mendarat ya? Galis. Urung dorene jare. Apa ngono? Kok bengi jadi. Wae perang dina, Mbak. Iki yo bar ya, Pak. Kok bengi wong tak takoki. Kasih kok bengi jare pedangdutan. Bare dereng bar nggih, Pak. Jalu dereng nggih. Nyanyi iki lho di sini sik. Jajane kucuk. Kusuk. Tape jajane ya tape. Karena Mbak saya jualannya Tape. nyanyi dulu. Matanya Pak. Nyanyi. Nek sampe tak nyanyi bisa ya Pak. Pak. Iya. Oleh nyanyi para le. Saya boleh nyanyi para. Tiba orang anak tamu deh. Ramai ini dhisik ya. Wes ayo Pak cobane urip. Gubuk asmara aku sih Pak. Wes Pak. Wes. So. Penyanyi nang loro ae. Wis siapa ya? Alah kok iso pangkat berat kalih. Lan nggih. Cuma tak nusoni. Ya, Mak. Ya, Mak ya. Ah, matur nuwun nggih. Telur tahu kasten. Wong wis kempreng ya wis ndak mangkal. Nggih. Sore. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ini kakek-kakek Piye Mak? Kowe nek ngene matok
Ya, bagus dari. Boten ngetosi ngaten lho. Wis aja ngetosi ngaten. Ya. Ya. Semuanya sehat selalu ya. Amin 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 udah. Lah, iya. Kurang akeh, Mak. Kurang akeh, Mak. Monggo. Iki, Mak. Lah bukan aja. Saya sambatnya bayani kok tak jipuk jajane guys. Wah kok kandakno ya? Lah iki. Betul sekolah. Ini kene. Ima, aku mak. Aku tahu dua. Aku jangan cilik, lusoni. Ya kayak iki susane. Iki lah susane. Tiga, aku dua. Loro buah. Ya Allah. Ya Allah, rong buah, guys. Ya Allah, Pak, rong buah. Masya Allah. Lah iya. Tak marung buah guys ya. Apa mulai ya mulai Mbak. Heeh. Walah. Kok genio. Foto yuk Pak, foto. Ikutan foto dak. Oke. Nanya pulang kok Dontek mantina. Wala buka bijak. Udah ngopeni anu. Cair. Iya. Tak penjaluk lah. Makasih. Iya. Wes iki ae. Oke. Wes tenan poro. Oke. Oh, gaten. Ôi vãi rồi quá. Minum baik. As, anak. Wes Pak, Wah, berbuah. berbuah kudungnya dajar. Iya lali. Mau numpak motor wis tak coplok, guys. Oh, numpak motor wis tak coplok. Mur, kaboten, Mur. Kaboten aku, Mur. Mur. Aku ndekmu kaboten, Mur. Saiki kaboten neh, Mur. Ya Allah, Mur. Kaboten. Kaboten aku, Mur. Ya Allah, Mur. Kaboten, Mbak. Bangun tulungi. Nek onte ngene. Or, nek ngene, Mur. Ya Allah. Apa saja unboxing. Mangga jadi artis. Berkate apa aja? Kesadang Mur, segane telu kok. Ya wis nyolokno ya. Telu Mur. Oh, kok goreng. Nah, goreng. Goreng sore. Pak, ya sok benak ngene iki. Kerupuk. Nggih. Gedang. Sing mau tak weno. Bocah. Tapi sego berkati enak, guys. Pamit kerupuk tok enak. No. Gak dia apa-apa Mur, lesu Mur, aku bernyanyi Mur, tolong lagi Mur. Walah. Masa penyanyine kudu di Mak? Penyanyine kok Tapi anu jenengan nyanyi keng anu song-song ngoten. Berarti bukan urgent. Urgent. Oh, urgent. Paham di apa iki?
Ini sambal ya. Rasa apa mbak jari? Tragedi. Boten iki wong kenapa cacah niku kok rasa piye jari guru? Agak cerita apa guru? Mboten nih. Tak tragedi. Mboten. Iki tragedine ngomong-ngomong. Bismillahirrahmanirrahim. Kok buku kafe enggak mbok? Gak mbak segane kayak majikan mbak apik mbak cek panas. Nggih. Mas deh. Ya wah kayaknya Pak Firman. Ya saya mah. Pakai ini deh. Mana gak pengen sego. Baik mana gak pengen sego ku yo. Sego anu enak iki. Mana sih pemirsa? Kesu. Bola rak ruame mak mau. Oh, orang teko aku teko kene lho. Maksudnya mendarate ya, gak Walah. mlebu. Ledabes. Ledabes. Nak nggone blok ngono ki walah. Walah mbak untuk sak omah padahal wis tau ewah lho. Kan memang kuwi wetele buah mbayani. Nek wong ora petel buah ora ngarah untuk buahan kok ngono, guys. Tapi karek buah. Wong ewah. Mine sak omah. Nek kaya ngono Mbak Ong. Terus kedua. Aku ya Allah sih gebres. Jangan nek suarane kebangetan. Wajin. Ya Allah ini Masya Allah. Tapi sego berkati winuk nang. Enggak tenang. Ya mama aku tak kudu nang. Emang. Winuk, Mbak. Kalau dek suruh yang gitu. Niku kan anu ijek enek kertas minyake. Ndek nggih kula ndek sore niku godhong jati tok. Mambu dong jati. Wis. Malah winus sego berkat. Mbak sambel iki, Mbak. Wah, enak Mbak ambek kayak opo. Sampai iki wis winuk aku. Udah segone tak kek kono, mangan-mangan mbek sambel aku. Kalau Mbak Mur kurang apa kalau? Baru punya lipat. Kita benjing kok mulai niku mak masak-masak. Wes, Ketok kok. Jenane ku anu kan aku tekok mangan. ini nana Selasa lah. Bener, Bener. Selasa. Kowe kudu ngawak konten yang jopo. Mbak konten apa? Mereka Mbak Rita ya. Aku bisa ngawak kalau nak. Mereka musiknya. Yes, mbak konten apa? Ono guys mereka enak musiknya. Kok seratan tenanan mak. Seret bu? Kok gone perawat tapi mergo oke eneng beras elek saiki. Nek kan beras jatah kok pemerintah dikei beras panganane pemerintah ndek kayak beras rupane ya Allah, Masya Allah kayak rakyatnya kok koyo zaman Jepang ya Allah. Tenang. Untuk beras konggone pemerintah ndek zaman kayak gak kena dipangan gitu.
Tenang, ya Allah, Masya Allah. Jari ini gemah ripah loh Jinawi, daerah Indonesia kok dikei beras kok koyok ini bulog, gak kena ibadah. Pripun, Mak? Ireng, bubukan, tengi, ya Allah, Masya Allah. Zaman Pak Jokowi, Pak Prabowo ki, buat beras tidak, kau tuku ke Pak? Ya dari maksudnya sih wae itu begitu tau. Tapi kayak rasanya ya kurang anu, ya gak kayak beras tanduran dhewe. Ya ya mbok kayak sing apik ben pinter. Iya, mending mah. Ora Mbak, nek iso yo. Kayak sing apik. Nek bodoh rakyate sapa? Nek jelek rakyate sapa? Wong artis korupsi enek berapa miliar Mbak kae Mbak? Triliun 271. Ya Allah ki mbok ngopeni wong sak Indonesia wis kena. Kae wis ngajoli wong akeh. Iku wong TikTok. Kok wong numpuk harta koyo ngono. Nek kei rakyat tuh mak terima mangan. Seneng nang dunya. Nang kono koyo ngono ya. Coba anak-anakku muga-muga dadi pemimpin sing pinter gemah ripah lo Jinawi nek menawa anakku iki kantilan raja Majapahit. Raka bensinan. Sing amanah. Sing gemah ripah lo Jinawi. Tahta tertinggi adalah presiden ngono ae wis kan. Dadi polisi, dadi tentara, dadi dokter gak presiden. Yang salah geranas. Jono sengkalen tedok rezekine jono bae. Ora sampe iku Mbak.